Nggih Pak Ngadiman pun kersanipun badhe neter panjenengan ndredeg napa mboten monggo. Monggo. Nggih. Kangge ngicali ndredeg nek dandang gula riyen pripun? Ngono nggih, ngilangno ndredeg karo dandang gula dhisik. Nggih, ben Pak Duwijone ya ambekane ben rada di. Oh, nembang rumiyin? Nggih. Oh. Saene apa mboten? Oh dereng. Nggih, ngono iku ndak ape. Oh dereng. Yo kancaku sregep lan gemati ayo padha sira anulado ngrungokake piwulange bapak lan ibu guru karawitan tembang pun niki mugi tetep dijogo lan tetep disanjung lan tetep migunani nganti tembe bisa tansah migunani grembaka laminyo ora usah tepuk tangan. Keplok nggih. Ora usah tepuk tangan. Nggih. Nuwun sewu Bapak badhe nyuwun pirsa. Oh nggih. Biasanipun nek wonten ing teng lapangan niku salah setunggalipun kedah menang sing duwe gadah damel. Biasane sing gadah damel niku wis pokoke angger engko durung dilamar kudu dilamar dhisik sadurunge dinikahno. Dosipun wekdal menika pas wonten idek-idekan Bapak, pas naib lagi teko, naib nikahno 16, ndang iki ndang pindah, ndang cepet, tetapi kula karena niku kula menang dibayari karo an sing bayari, tak menangno sing bayari. Matur sembah nuwun. Oh nggih. Nah, menangno sinten kemawon, sepenting carane niku lho. Kedah sadengah pakaryan ngremenaken tiyang sanes. Mun nggih, kula tak wangsul nggih. Oh, dereng dipun jawab. Nggih. Caranipun tetep panjenengan nyepeng napa nika? Triniti Yogya. Ha memayu hayuning sasama. Aja kentir, permadani kok melu kentir. Ana kahanan rupek kok malah melu nambah-nambahi. Nggih. Malah nyalahno mudin barang. Nggih. Mudin sing bolak-balik sing marai iku. Ana mudin mboten niki nggih? Pundi? Oh, enten. Nggih. Ngaten nggih Pak Ngadiman nggih. Ngaten nika sampun limprah kedadosan ngaten menika. Caranipun dos pundi? Nggih. Kados kala wau nggih, kula aturaken nggih. Menika nggih, uwal saking panjenengan pundi ingkang panjenengan menangaken. Aku sing ngundang sing duwe gawe tak menangno sing duwe gawe. Ngoten nggih saged. Ngoten niku nek cara hakim pun memihak ngoten niku. Nggih. Mantun memihak. Nggih, leres nika nggih. Adat nika ngene menawi sampun dipun gegeki nggih sami kemawon. Rumaosipun nggih boten kedah di boten pareng dipun sulayani.
Nah, Pak Naib nggih sami kemawon sampun jadwalipun menawi mundur malih nggih badhe. Nah, menika caranipun menika nggih wos menika. Caranipun menawi sampun ketingal utawi saderengipun saged dipun rembag. Lah mangke menika dalemipun sawetawis tebih upami mboten tebih nggih. Menika menawi kampung mrika nika biasanipun ingkang dipun pentingaken tindakipun sareng-sareng. Mongko sareng-sareng menika wonten wekdal ingkang mulur. Menawi benjing menika kok keruminan ingkang ijab kados pundi. Menawi tasih sareng sih sekeca. Nah nika gambaranipun sareng napa rumin Pak Naib Pak Ngadiman? Sareng. Dumyuk rawuhipun apa? Dumyuk nggih. Menawi dumyuk ngaten, nembe rawuh kemawon, nembe rawuh nggih. Nggih. Menika calon besan sak pangiring sampun kepareng rawuh. Monggo kawistara sampun mandhap saking titian utawi mobil. Rawuhipun dipun pratitisaken, dipun regenaken. Kanthi pramila saking menika dumateng para kadang tamu kula dherekaken enggal samakten katos. Jumbing swasana kula dherekaken kanthi babaring gending pakurmatan. Ana mriku ampun nyawiske terbangan, jenengan nggih ampun ngeyel. Terbangan ya terbangan. Wong punya sampun dipun kersakaken terbangan kersanipun. Nek boten wonten nggih kebo giro. Bu, kok. Nah, saged saderengipun mungel saged dipun napa kersanipun cetha, rainipun rawuhipun hanyarengi. Rawuhipun Bapak Naib ugi titi wanci. Tabuh songo utawi jam songo menika kedah kaleksanan ijab kabul. Ijab kabul nggih wonten ingkang nggih jam menika. Pokoke pas sah niku isane jam 09.00. Ngoten nggih wonten ngoten nika. Sri jam niku nggih wonten. Nggih. Nah, ampun ngeten. Lah menika monggo salahe rawuhi barengi Pak Naib. Ampun ngaten. Menika mangke nggugah pradungdi. Caranipun monggo rawuhipun Rene woh hanyarengi Bapak Naib menapa ingkang dipun asta saged dipun pasrahaken, dipun tampi. Wondene pasrah tampi nembe kula dherekaken mawi basa sasmita, basa isyarat utawi basa sak cekapipun. Nggih. Nggih wonten ingkang jenengan napa nika? Wonten paraga bantu. Nek mboten paraga bantu nggih mboten paham. Pak mangke nyun sing nampi mriki sinten? Wonten lawang nika mawon. Adep-adepan dipasrahke ngangge tembung sing mboten tembung pidato. Nek tembung pidato nggih dangu. Ngono sih rahmat tentrem rahayu, wonten mukadimah basa Arab. Wonten sepisan suwan kula menika silaturahmi angka kalih tuwi kawilujengan. Engko dawa malih mboten barbar. Nggih, mangke dipasrahke. Nggih kedah dipasrahke sing penting nggih niki. Nggih, rumasane nek panjenengan penting-pentingan niku nggih sami-sami saben-saben priyantun nggadahi kepentingan piyambak-piyambak. Sing penting nggih niki pasrah gedang setangkep. Lah nek sing ngriki sami mon debat ana gedang setangkep nek ora dijawab nggih ora sah. Marak uyuk-uyan bener mangke. Menika mangke dipun pasrahaken wonten mriku utawi dipun damelaken panggenan. Ingkang wakil sinten nggih Bapak? Mangke rawuh panjenengan lenggah mriku, adep-adepan mawon. Tatake kursi ta meja. Iki panjenengan masrahke kersanipun ampun tembung pidato kersanipun singkat. Nggih. Nggih kedah paham, kedah dipun suwun paham. Wonten mediatoripun jenengan paraga bantu. Pak mangke ingkang masrahke sinten? Pak Naib sampun rawuh dipasrahke teng mriki nggih diki syarat. Mangke didukung mawon, mangke nek mboten dipasrahke sik dijawabke nggih saru, mulai pasrahke teng mriki Bapak. Ki nunggon. Das mriku pasrah-pasrahan wong mboten ngangge mic panjenengan nimbali para saksi. Monggo ingkang tasih jumeneng kula dherekaken ninggal
Lemebet sanggan upakarti lamaran saged dipun pasrahaken dipun tampi mawi basa sasmita. Mangke basa jangkepipun badhe kula aturaken wonten kalodhangan candhakipun sak sampunipun abdu nikah. Ning wis ana sing ngeneng-ngeneng ning kono. Bab panjenengan ngendika menapa niku? Nek cara dialek Pati ngendika perkutuk. Niku mboten wonten ingkang mirengaken. Lah panjenengan sampun. Pak, mangke ingkang pasrah teng mriki riyin. Awit Pak Naib sampun rawuh. Pasrahke. Nah, nek perlu dipun paringi pilihan ben milih. Nek milih niku pun merlega piyambake. Pasrah napa mboten? Nggih pasrah. Mangke napa bar ijab? Nggih sakniki. Pun teng mriki mawon Pak mangke pasrahke teng mriki. Nah, piyambake sampun napa niku? Nek cara teorine niku sampun kejebak. Pasrah teng mriki riyen nggih Pak, soalnya Pak sareng kali Pak Naib. Mangke nek keruminan dipun ijabaken nggih saru. Nah, jenengan bolo mriku sampun nggih. Oh nggih saged. Nek perlu ben napa ngetingalaken piyambake priyantun ingkang sae. Nek ngoten pripun Pak? Sae napa mboten? Sing penting dipasrahke ya nggih mriki nggih Pak. Pak meja dhewe ning kono ijabe ning kene. Sing sanesipun gregutuk-gregutuk sareke mriko-mriko. Lemari bifet sing mboten kamot, mobil Alphard Rubicon mriko. Nah, lenggah sedaya panjenengan sampun Pak napa nika? Pak Naib ngrika mlampah mriki panjenengan sampun setengah ngacarani. Monggo sanggan upakarti lamaran saged dipun pasrahaken dipun tampi. Lah mriku sampun wonten sing napa nika? Wonten ingkang ngrigenaken. Niku pasrah-pasrahan. Ingkang tasih jumeneng saged rening Bapak Naib sampun rawuh. Mila monggo ingkang minangka saksi Bapak Pariyo kaliyan Bapak Supar lenggah. Bapak Naib sampun siaga calon pengantin, monggo mahar mas kawin ampun ketringsut. Oh, melenggah sedaya niku. Kori juru pamaos ayat suci Al-Qur'anul Karim Mas Rafindra kadherekaken lenggah. Lengguh plek. Pondene tata cara abdi nikah mangke sepisan pambuka kalajengaken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang dipun tindakaken dening nggih Bapak Rafindra. Salajengipun khotbah nikah. Ngaten nggih? Khotbah nikah. Ijab kabul dipun tindakaken dening pamangku piyambak nggih Bapak Harjuno. Ngoten nggih. Lajeng khotbah nikah dereng ngertos napa niku? Petugas-petugase. Lajeng khotbah nikah. Oh sampun nggih. Ora disebut ora ngerti. Sebut iki saged saking kantor urusan agama Kecamatan Pati. Nggih, kaleksanipun ijab kabul dening Bapak Pamaugati Bapak Harjuno. Nggih, sah. Sampun sah. Napa niku? Salajengipun donga Mbah Mudin nggih kasuwun. Nggih, nggih. Lajeng wawasan sika ta'lik tondo asta lan sanes-sanesipun ngantos dumugi ning titipurna. Monggo Bapak Naib. Nah, ngaten mah cetha wong nggone pun grusu kok. Mboten perlu napa nika. Bapa ingkang kajibah Narapraja saking kantor urusan agama Kecamatan Pati sawetahipun kalodhangan kula aturaken kagem niti priksa jati diri. Tambahin neh cek administrasi ngoten mawon. Mau cepet lenggah. Ya, plek biasane nek ngoten nipun wingi-wingi pun siap piyambake nggih. Langsung ngeten. Ngoten nggih. Saderengipun ngeten-ngeten jenengan tindakake takoni riyin ingkang sepasrah kalau wau sampun nek sampun monggo lenggahipun saged majeng ngriki. Kersanipun mboten wonten wingking utawa nek ning kene nggih monggo lenggahipun wonten ngrika. Ngoten niku sinambi napa niku? Sambi nek perlu mara sampun dipasrahke sampun. Wah kula niku 5 menit pun cukup kok. Wong pasrah ngoten mawon sing penting dipasrahke. Lah pun ayep ngoten nggih. Pun kecepeng solusine mboten ya. Sampun nggih. Nah ning ngaten terus Pak Naib ngeten-ngeten. Oh, astane ngeten-ngeten. Kawas cekap anggenipun nindakaken panaliten jati diri pramila abdi nikah saged tinggal kawiwitan.
Monggo supados lampahing tata cara dunika wiwit saking purwa, madya, wasana, kasembadana, lulus raharja kalis ing sambikala. Ugi mujudaken lampah ngibadah mliginipun tumrap calon pangapunten kalih anggenipun mangun bali wisma sadu saged nggayuh keluarga ingkang jenjem tentrem sakinah mawaddah warahmah pinaringana putra-putri ingkang soleh lan solehah. Monggo kabuka mawi apa mane napa sing pantes napa nek ngoten niku. Nah, umul kitab suratul Fatihah. Nah, disingkat sisan mawon. Alaniatus Solikah Al-Fatihah. Ngaten nggih nika. Ngaten nggih. Benar, nampun ngaten lajeng. Nah, rening panjenengan kedah saged maraga ingkang sae. Anak sing napa niku menawi ingkang boten pambiwara saking permadani salajengipun waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ngaten tak mencukup. Ngaten nggih? Pirsa nggih? Lah mangke menawi sing tembung ingkang sanes dados pundi kula lajengaken. Pirsa nggih? Sampun nggih? Kathah ngaten niku pradongdi ngaten niku. Perkara pitik jago kepengin kabrukan nggih wonten. Mboten pitik jagone lho, wonge sing nggawa niku. Wonten dusun ngrika kalih ngriki niku benten. Monggo ingkang tasih jumeneng kula dherekaken lenggah iki sing mondong jago. Nganggo basa batin. Lho wong kala apa kok aja metengkrek ning kono kae. Nah, kula parani, Pak D monggo mlebet. Lah ngendika pripun? Lah mudeng ora sing digawe. Nara mudeng tak mulih aku. Ngantene tak jake mulih. Lho ngoten niku wonten niku. Terus pun dikarepipun. Ya kudu dimanggakno. Wau sampun le manggake jago ora ngono kuwi carane. Kudu disawur. Oh nggih. Kula mlebet, Pak, jagone mboten mlebet nek mboten dipun sawur. Mboten. Cara ngriki mboten ngaten. Pripun? Jago menika mangke anggenipun nyawur menawi sampun ijab panggih ngantenipun salaman mubeng dubungi ping 3. Kukuruyuk mubeng ping 3. Oh ngaten. Nah, kaya Sri Mulat kula mlayu malih untuk. Pak, mangke jagone menawi kangge temu penganten menawi sampun salaman badhe balang suruh dadikan salaman menika mangke nembe mboten nang ngono aku ya mulih wae. Nah, menawi sampun ngaten terus pundi? Delalah niku kula manggi piyambak. Naib dereng rawuh. Terus gending-gending kula napa niku? Diapake disetel apa di alonke? Ya, kula pejahi mawon. Mati. Sasuwuking gending kang kemireng kula badhe matur. Nuwun sewu kula ngginakaken basa ngriki mawon nggih. Kula nggih tangga jenengan ben karo promosi. Mbak-mbak kula menika Pak Yoto menika saking Desa Bakaran Wetan, Kecamatan Juwono, Kabupaten Pati. Janjane ya ora perkara ngono iki, perkara ben roh iku sapa pambiwarane sing guri-guri ngaten nggih. Karo promosi menika babakan jago saderengipun Bapak Naib rawuh menika jebul wonten beda. Nah nek cara ngriki kados desa kula, Bakaran Wetan, jago rawuh sing kang asta nika dipun sawur. Malah sawur nggih wonten sawirane. Ning nika monggo ning desa kula. Ning mriki mboten mangke jago menika dipun sawur menawi kangge syarat panggih penganten. Ngoten nggih? Lah menika dos pundi sedaya sami beneripun nganut mrika sing bener nggih mrika, mriki sing bener nggih mriki. Pripun menawi mangke mlebet lenggah rumiyin mboten kedah disawur. Nggih disawur, mboten saged teng berase niku sing dienggo niku mangke dinggih temu, mboten elok. Ngaten mawon. Jenengan nggih beras dhewe malih ampun niku. Wah niku bahaya. Kula ngaten. Nek nggih niku mangke syaratnya nggih kurang, gawe malih. Mangke disawur. Lah nek ngoten mboten napa-napa. Ngoten mawon. Gawe malih disawur. Pur kersa dikurungi. Mpun marem. Ning dereng jangkep mungguh desa sing ngriki. Pun dikurungi riyin. Ngaten. Nggih, nika dikurungi bakda ijab kabul
temu nggih niku dipun cakaken. Lah ingkang nindakaken keluarga saking pamangku gati nggih beres wong mboten ngelok ngrika. Ngrika nggih marem rawuhipun sampun dipun sawur, ngriki sampun nindakaken adat sing ora kena dinyang. Lho nek ngoten niku pripun niku? Pripun niku? Nah, ampun ngakali ya. Ngoten nika napa nika? Lelandesanipun persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia. Itulah Indonesia. Ngaten nggih? Ngono ku ya ana sing ambil napas. Alah panata cara ribete ngono metu sesuk aku ora mlebu. Ngaten nggih? Ampun. Nah nika kathah sanget nggih. Branglor, tayu niku nggih. Temu nek ora ana godhong gedang raja ditelasari napa nika? Nah, kloso sinulam suket kalonjono mboten kersa ingkang Mbah paranormal niku. Nggih dituruti mawon. Nanging benang merah inti pakem saking kraton sampun saged kecepeng. Pirsa nggih? Nggih ngaten-ngaten nika kathah sanget. Ampun panatacara malah ora iso mutusi malah pun sakniki ngeten mawon padha benere padha salahe. Lho kono mutusi perkara kok padha benere padha salahe niku. Nika nggih bener iki bener. Pripun nek diijabke rumiyin? Nggih boten kersa, ora dipasrahke kok saru nggih ngaten nggih. Nika kula lajengaken wonten malih ngoten nggih. Sampun marem Pak Ngadiman. Anggenipun budidaya supados ngremenaken tiyang sanes. Aku tak seneng tak nggo kenangan napa. Ngoten niku lek ngakali piye lho pranatacara kok malah ngakali. Nek kula nggih gadah niku, nek sangune tak buka kok sithik ngetokke akal saged mlebu petarangan pitik nama-nama nondok diadetas. Ampun nggih Pak nggih, ngeselingan niku. Kula lajengaken pirsa nggih. Munggah malih Mas. Nah niki matanggap. Matanggap niku sanggit. Sanggit apa sangit? Sanggit. Tanggap ing sasmita. Saged Prabu-Prabawa. Kok Prabu-Prabawa? Duk rikala adicara kirab Kanarindran. Ampun cengengesan kirab Kanarindran. Nggih. Upaminipun nek digendingi sing cak-cek wonten mboten ya? Wonten. Nah, kados kala wau nggih, napa nika? Pak sinten nggih, Pak? Pak Ngadiman menawi badhe ngedalaken Kadang Subamanggala kala wau sampun kagungan napa nika? Kagungan apa nika? Dandang gula. Nggih, saged ngangge ugi napa nika? Gegarane Wakarami napa Smarandana. Nggih. Nggih pamanipun. Pamanipun. Monggo dumateng Kadang Subamanggala siyaga tumuju wonten ing Sasana Rinengga netepi jangkeping kirab Kanarindran. Nggih, mijilipun Kadang Subamanggala kula dherekaken mawi. Nah, nek kira-kira mangke dinaparingi napa niku? Gagahan, odo-odone nggih odo-odo gagahan. Upami menika alusan menawi menapa anggenipun busana kok ngaten nika sing mboten badhe ngoten ngaten iki nggih ampun diparingi gagahan. Ngaten nggih. Pamanipun dipun siapke napa Mas napa? Sri Narindra. Gagahan wonten gagahan? Oh gagahan wonten. Alusan sik napa gagahan sik niki? Nggih, etoke ngeten nggih, nika Subamanggala sampun siaga badhe lumebet nderekaken kirab Kanarindran wonten ing Sasana Rinengga. Mangke menawi kula, nah nika dijanji rumin tukang sone. Nek sakniki mau niku nek dicuke kalih niki nggih. Kula setel dhewe nggih saged. Jenengan saged nggih cepet nggih. Tek-tek ngoten nggih. Nggih mboten napa menika gladen binjing. Niki rak tasih nderek regeping wicara nggih. Regeping wicara nika sing penting panjenengan mika ngendika. Saged mapanaken papan panggenan kangge ngendika ingkang sae. Ulah napasipun trep, sikepipun wonten saptama menika sampun dados sangu. Pripun? Seniki mawon.
Nggih niki mboten colokane mboten cocok niku. Nah, niki zaman apa niki? Zaman jadul. Jenengan ampun ngujeng wonten sak nggurine malih wonten ngeten iki. Napa niku? Napa niku? Kaset. Sing krupel niku aman kalih tukang son. Tetapi kula niki napa niki? Nah, pamanipun Wirawatang nggih. Wirawatang niku nek nyuwun gending wonten werni kalih nggih. Monggo mijilipun pun dereken mawi gending Wirawatang. Laras pelok padet 6 Wirawatang. Ning kurang napa niku? Wonten ingkang kirang srek, kirang greget. Ya sasmita kemawon watang Wirawatang. Oh, tak jibokke tembunge Wira Tam Tama. Nek kula mangke wonten tembung Wira Tam Tama, mangke setel Wirawatang. Ngeten iki. Nah rumiyin tasih napa nika? Kaset. Niki panjenengan langgipun krenggep ampun napa nika? Ampun lingsem anon rungon nek urung ngapal nyiapno catatan. Ning catetane tetep napa nika? Ampun ketinggal juarei. Nah nika sinambi ngaten nika mriki napa nika nyawisaken. Ning nyawisaken ora usah diketok-ketok tamu. Sekedap nggih kula tak nyawisaken catetan awit mangke ampun juarei. Upamanipun nah napa nggih sing gending apa tembang ingkang sigrak pamanipun. Nah, nek pas kali kancane dhewe mboten ana napa. Nah, pamanipun menika tartane semanten mawon ampun. Nah, niki ben ora kliwatan jempolane nuntun. Pirsa nggih? Nah, muntun sagedhi-gedhi ngeten. Nah, ana angin mlebat ngeten cethem. Ngeten nggih, niki klebet ngilmu renggep kangge sikep. Tapi pamanipun rening samudayanipun sampun sawi gati power lajeng telesihipun napa nika mapanaken swara wonten ing ngandhap bonggol lidah di bawah pangkal lidah wonten ing ngriki wonten apa nika pita swara. Nah nika ngeten kareng ngeten. Nggih. Mijilipun kadang Suba Manggala kula dherekaken mawi rerepen satawis. Pramila mboblih samudayanipun sampun saking gati sumangga kula dherekaken kanthi babaring tembang. Kacamata disiapno barang dik mau ampun sakniki. Oh. Nggih. Iki ngilmu napa nika? Napa renggeping wicara nek panjenengan kangge graden dereng apal. Pamanipun Nedya mijil Sang Manggala nyasmitani Sang Yapra pangare Sang Narendra tatan kantun war selur mianggalang yuan warso campo miang garwa kekanten lerateh miang komo Jaya pranyata kawuryan asri niki nyekel sing disetel dhewe ning kangge napa niki ampun ngakali nggih Pak nggih kangge ngawekani menika kalih ngomong nggih lah menika to warnanira kadang Suba Manggala kang siyaga jumanggah kanthi gagah mila kalamunta cinandra
pindha luraing Wira Tamtama. Pasang nggih. Nah, nggih. Dadi banterke sithik. Ini dimbarke mawon pun pantes mriko jeplak. Ditambahi nggih saged. Kaliyah katingal cakut cukat trengginas lumaksanani suba manggaleng lampah. Dasar detek piteksa pangawak Prabata sembada ing griya datan mingkuh saliring pakiwa. Branyak pasemone cakrak solah bawani tur wasis ulah kridaning beksa. Sangsa caket ngenya lumaksana sang suba manggala. Mangkono dumugi sasana piniji sasana rinengga. Tanggaping sasmita sigra jengkar saking palenggan. Sang Pindha Narendra yori sang pangamten santi. Daya nampi sasmita saking kadang suba manggala. Asane joget. Pun maju. Mantene pun jumenengke. Ibu pangedi. Sinegek kang winuwus gumantya kang winurcita. Kacarita samono wis dumugi titi laksana tata cara kirabing risang pangamten. Kalamunta Cinandra Pindha kirapira Sang Narendra. Pas nggih? Diparingi kombangan nggih saged. Lah menika ingkang den unggar ing pawiyahan tinun saking Mandrawa kata Nabyar Mampyar candrane pas gong. Linares ing Mardaya Pindha Sang Narendra arsa kundur hangedaton saperlu karbusana kanendran hangrasuk busana satriyatama. Niki diparingi kombangan malih saged ya. Utamane Sang Narendra biar budi pawalaksana. Mohon cekap nggih. Nah, rene badhe ngaturi kombangan ditinggal omong karo mikir karo ndongokke kirang pas sithik nika nggih. Nggih, mangke menawi praktek saestu benjang menawi sampun kapanata caran ingkang mambibara mboten kula nanging panjenengan. Terus nika ya ngecakaken ngilmu napa nika? Ngilmune Regeping Wicara, power. Pirsa power. Power soro seru ning mboten pol. Ora bengok kaya nek ana omah kobong. Tulung mboten ngaten niku. Swanten kula sampun seru mboten napa kirang. Sampun. Ning dereng kula polke. Nah kula polke nggih malah mboten sekeca ning pamireng ngriki nggih cepet pedhot. Ngaten nggih, nika upaminipun ngaten distal dhewe Sang Narendra. Sri Narendra kang nggih nika cepet. Narumiyin asring dados pratongdi, pradengdi. Kalamunta linares ing Wardaya Pindha kirapira Sang Narendra. Ora dikabari dhisik, tinggal udut. Sri Narendra, sabar ande tangan udut. Saiki kok oke, Sri Narendra. Cemplang napa sedep? Cemplang napa sedep? Nah, lha sakniki sampun wonten teknologi ingkang niki wau. Cah cilik ngaten iki dijak napa niku? Dijak maraga, pun diguyu kalian tukang son. Iki Pak,
Iku dak HP dak wis karek bathine. Kok jedinggu wae. Nah, ngoten niku pambiwara wong kathah napa nika? Kathah anggenipun napa cak-cek anggenipun merantasi damel. Lan jawab pripun Pak Ngadiman ngoten niku? Pripun? Pripun? HP ngene kok jengo nyambut gawe Pak. Kok ora dibuak mau dak. HP kok ngono. Jenengan pripun? Lha aku ya duwe, nang omah malah duwe 8 iki tak gawa siji. Ngoten nggih Pak nggih. Niku mboten jawaban permadani. Jawaban utus pundi? Upaminipun sing gedhe keri Mas timbangane. Nah, pambiwara nek sing siap tempur niku kari iso main ngene iki. Lah niku kok enten HP niku Pak. Iku isine ora ana gendhinge. Nah, utawi ngeten nggih Pak nggih. Nek cara Pak Haji Solikul, mbek ngene maune tawa anyar lho iki. Maune tawa anyar mbek ngene. Ngaten nggih. Nika antawisipun ngaten, dados wonten kombangan. Wonten? Nggih. Kudune wau napa niku? Gandeng ditinggal cerita ngenge kari kalian terangke. Utamane Sang Narendra, nah nonton utamane Sang Narendra berbudi pawalaksana nung oh ngande gong pas. Nggih. Lah ngoten mboten dipun gladi sepatus membat mentul nggih elek. Utamane Sang Narendra berbudi pawalaksana ya elek. Wis ora diincaran ning napa niki? Pita swara. Nggih, mboten wonten vibranipun, powere mboten wonten. Pripun niku? Nek durung kadung dibayari nggih dikurangi. Nek kadung dibayari nggih jaluki susuk mawi panjenengan niku. Nggih, nika nggih dipotong. Guyon nggih, permadani nika non komersial. Diparingi matur nuwun menawi mboten nggih. Oh ngono kok dinteni Pak Ngadiman iki kok. Ora dintek, ora diparingi dintek. Mboten diparingi nggih, tetep mboten menapa-menapa. Aja nganggo teori sing ora permadani ana rega ana rupa. Wah iki engko aku tak buka kok sithik nek aku omong ngelun wae. Ngoten. Selingan nggih, guyon nggih.